Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 20. Dzalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fakafaru fa akhadahumullah. Dzalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fakafaru fa Fa'akhadahumullahu innahu qawiyyun syadidul iqab. Fa'akhadahumullahu innahu qawiyyun syadidul iqab. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanim mubin. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Ila fir'auna wa hamana wa qaruna faqalu sahirun kadzdzab. Ila fir'auna wa hamana faqalu sahirun kadzdzab. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qatulu abna alladzina amanu ma'ah. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qatulu abna alladzina
nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Dzalika bi annahum kanat ta'tihim taka ing wae sapa rusuluhum iku muannas. Mulane ndek kono gawe kalimat ta'tihim. Mulane gawe kanat bi ana ngasine wae kanat ana ta'tihim taka wae sapa rusuluhum pira-pira utusane wae bil bayinati lawan gawa bayonet enggak seperti mayoret iku nek bayonet iku lading sing ndek pucuke bedil. Bedile jempo nek kataan loro. Ladinge digawe tanda corongan itu jenenge bayonet. Terima kasih. Kana tekata kan ana tatim tekai wae sapa rusulum pira-pira utusan wae bil bayinati klan gawa keterangan. Pakafaru mongko kufur sapa akhadahu ngalam ing wae sapa Allahu Inna ustina awaiku kawiyun maha kuat syadidul iqabi banget siksane. Ayat sadurunge wong gak mlaku-mlaku tak kaya apa akibate wong sadurunge wong akeh padahal luwih kuat luwih akeh tinggalane tapi dirusak dening Allah. Apa? Sebab nalikane rasul teka nanggone wong akeh dikufuri ditolak. Pirang-pirang contone. Sapa nabine kaum Ad? Saleh. Yo. Nabi Hud. Kaum Nabi Saleh Samud. Kaum Nabi Nuh kan anak ya. Kaum Nabi Lut kaum Sodom pirang-pirang tapi padha kafir gak percaya marang Rasul akhir diadab dening Allah. Wa innal qawiyyu syadidul iqab. Sak temene awake ku kuat banget siksa. Pirang-pirang contoh sing di Sulawesi seling aman. Sampai
iku mlaku gerak saking apa gedene siksane tapi masih ngono ya ana wong sing slamet. Tunggale gempa bumi di Aceh. Mari Natalan. Akhirnya di gempa dening banget siksane. Walaqad arsalna taman wis ngutus sapa ingsun Musa ing Nabi Musa bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun wa sultanin lan sultan iku dalil mubin kan jelas taman ingsun wis ngutus Nabi Musa maring kaumi dengan berbagai macam mukjizat. Apa yang mukjizat itu? Kelek cahaya. Tongkat jadi banyu. Tongkat. Kelek bercahaya. Gepo langsung mati. Hah? Kelek bercahaya. Ada 9. Gepo langsung mati. Kelek berlaut. Sama malaikat. Dewi. Bertemu. Jadi anak sama pira-pira ayat yang dibawa oleh Nabi Musa. Anak kodok, anak darah, terus tongkat, kodok. Mari kodok mana? Mana? Kata. Geti. Ampun gede. Ampun. Kalau ada Dewi. Kodok. Tanah gede. Ila Fir'aun maring Fir'aun wa Haman lan wa Qarun lan Jadi setiap negara itu ana wong telu iki. Ana Fir'aun, ana Haman, ana Qarun. Qarun iki apa? Konglomerat oligarki. Haman. Tukang arsitek. Haman jenderal. Hah? Menteri. Haman iki apa? Tukang. Menteri. Teknokrat. Teknokrat. Terus Fir'aun apa? Eksekutif. Presiden. Raja. Berarti telu iku unsur apa? Negara. Nabi Musa diutus maring Fir'aun, Haman karo Fakol. Ucap semake sahirun. Tukang sihir kadzabun. Tukang goro. Dadi Fir'aun dituduh sebagai wong kang goro. Bukan surat 51 surat apa? Surat Az-Zariyat ayat 52. Wa kadzalika ma atal ladina min qabli mir rasulin ila qalu sahirun aw majnun atawasau bihi balhum qaumun dadi ngene iku gak ana wong sing teka saking rasul kejaba akeh ngucap aes tukang sikil gandang. Lho apa tamu iku wasiat-wasiatan saling berpesan
balik anjane kaum sing padha ajud sakhirun kadzabun. Dadi mesti dituduh tukang sihir sing horo. Dadi kuwi tantangane seorang dakwah Rasul. Surat Az-Zukhruf 4647. Walaqad arsalna Musa bi ayatina ila fir'aun wa malaihi faqala inni rasulur rabbil alamin falamma jaa bi ayatina idza min yadhakun. Diguguyu malah diguguyu. Jadi dianggap tukang sihir sing gendeng guyu. Yang ini kuis tantangane. Bisa jadi suatu saat sampean dakwah saya sampean dianggap wong gendeng. Terus falamma ja'ahum mongko semangsane teko sapa utusan falamma ja'ahum semangsane teko sapa Musa hum ing falamma ja'ahum semangsane teko sapa Nabi Musa wa akeh bil haqi kelawan gawa kebenaran min indina saking rasa ingsun qalu jasake iktulu matanono sira kabeh abana alladzina amanu ing pira-pira anak lanange waake kang padha iman mahu sartane Nabi Musa. Wong duwe kekuasaan ya ngene iki. Dadi aturane awake kudu ditegakno walaupun gak masuk akal, tidak logis. Wis patenana anak-anak walane sing iman sarta Nabi Musa wastahyu ngejarno urip sira kabeh nisa ahum ing anak-anak wadone wong akeh. Dadi bendina iku wis diseleksi, wis disensus. Bojo sampean meteng pirang wulan? 5 wulan. Ditunggu 4 wulan. Berarti kemungkinan lahir tanggal sakmini, bulan sakmini. Diparani maneh. Lanang apa wedok sing lahir? Lanang pateni. Ya apa carane mateni? Kumpul duduk. Kumpul duduk. Bahaya iki cekel dibanting. Carane mateni wong arek bayi. Ya mengerikan ya. Kok sampean menaik kaya ngono ya perasaan kira-kira. Sampean dewi anak bayi mau dibanting di depan Anda ini kembali. Lah rombongan tentara sing kawat-kawat wis disensus. Wae iki wae lahir iki. Puskesmas ditakoni sapa sing lahir? Lahirna dina iki. Datae kane ana kabeh wisan. Bejo. Lahir lanang wedok gugur. Nek anake wedok jarno wis ben urip. Ya anake lanang pateni. Wa makaidul kafir lan ora ana reka dayane wong kafir illa fi dalal kejaba ing dalam kesesatan. Dadi ngene kuwi reka dayane wong
kafir, khawatir apa jenenge kekuasaane terhalang. Khawatir kekuasaane ajur. Mulane wong dadi presiden karepe terus dadi sampai seumur hidup. Nah, wae gak iso ya anake. Waduh. Sampeyan wong Amerika. Bojone iku presiden. Kepingin anake ya dadi presiden. Mahkamah Agung ini. Dadi ngono iku. Dadi ambisi dadi presiden. Lama kaidul kafirna ila fi dalal. Lan ora rekod doyone wong kafir kejaba dalam kesesatan. Dadi ngono iku wis apa tantangane seorang nabi, seorang rasul di dalam lingkungan sing mendahulukan apa jenenge kumang ngono iku. Saya di sini ada pertanyaan. Karena Niku aja bisa wonten kan kita sebagai warga harus mengikuti peraturan ini negara. Terus Tapi bisa nonton peraturan negara itu melenceng. Nah, kita itu cukup tidak mengikuti apa untuk merubah sisa. Nek jelas hadise man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadihi. Terus wa illam yastati fabilisanihi wa illam yastati fabiqalbihi. Dalika adabul iman. Iki jelas aturan iki mungkar iki. Dirubah dengan tangan. Nah, sampean gak ada kekuasaan ya Allah. Di lisan dengan lisan ya Allah ya melalui saluran. Laporno nang gone wakil nyampean DPR, MPR, DPRD dan seterusnya. Lane DPR dhewe wis ngono pisan. Publikal ya wis ati gak cocok. Dadi ngono iku wis. Akhire ya wis lapor nang pangeran ya Allah. Kula didamel kados ngeten. Kira-kira gak di kabul ta karo pangeran? Ah kepingin kabul ya Allah. Aja gawe dosa. Salat lima waktu aja sampai apa? Gak jangkep. Salat sunah aja sampai gak jangkep. Aku nek sampe cedhek karo pangeran ya wis gampang. Iya? Ada yang lain? Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman para kita. Amin. Amin. Allahumma faqina fiddin, afaqina fiddin, afaqina fiddin. Doa sehari-hari. Allahumma shalli Orang tua. Sayyidil istighfar. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq alana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.